Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Heeh. Wah, iki akeh, akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggep bergurau. Atau aja anggep sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Blegegek kugek sadulita. Mel mel. Persasat kadidine kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon kerawuhan ndara-ndara kula, Ndara Pandhawa, malah sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ah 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 ah. Iki enten apa to, Gus? Lah kok janur gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo yo Kyai Semar. Wis ndak tampa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampanana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendhapa. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Kakang Nayantaka. Ah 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 nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Lah Nala Gareng Petruk Bagong. Ah, Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki. Panakawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya, Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to, Reng. Ayo mbagekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Iya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndorowati bekti kula katur. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo Panakawan kaya ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula windadosaken jimat paripe. Sinuwun Kerasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula windadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula windadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Bektiku katur ya Reng. Oh iya iya di tak tampa. Pangestuku tampanana. Truk bektiku katur. Iya iya Dik. Bagong pangestuku tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangabekti kula kunjuk. Iya, lah kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene atiku Bagong pangestuku tampanana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya, iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah, Pak. Iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun inggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung, priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara bendaramu. Nun inggih ngestakaken dawuh Bapak. Ah sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusum lan sakadang kadiyan rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka praptaning Nata Ndorowati ana ing Karang Kadempel, aja gela rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semono aku prapti ing negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndorowati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Nata Ndorowati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang amung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang momong lawan Nata Ndarawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenenganing Kyai Prabu Darma Kusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar. Semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darma Kusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa, Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andumbani marang lekasing Kyai Prabu Darma Kusuma, Kyai Nayantaka. Ah. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Sak apik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten jana loka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti, dene seperanganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa, satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan mboten. Sampeyan pun dadi nalindra, pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel, sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Mongko racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja, nayaka praja tiyang-tiyang sing kedunungan derajat pangkat, sing dedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye to uripmu, piye to kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh dikethok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Ha niki lho sing marai ati kula keloro-loro. Kula niki mung kawula. Lah kok dadi pepunden-punden klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik, wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000. Ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to, Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwegat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun, Ndara? Kakang Semar. Supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga Ndara. Monggo purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Gandrah ingkang puspita rum asiliring samirana mre om sekar kadung ngas gandanyo mawe raras renaning driya om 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 ing. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ngembi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel? Kakang Maradiage wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangke riyin. Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumliyana peranganing punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar. Dosa apa ingkang disandhang dening para Pandhawa? Mula pitakoning Nalindra ing Amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka. Apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar, Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel, mesti sakbiyantu marang Kakang Nayantaka. Nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel? Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wewangunaning bale desa? Apa wewangunaning bale wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyayine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku? Kiai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kiai Semar? Hah? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel, supados tetep manunggal, rukun, guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku le ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil, supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa, Semar niku dudu sinten-sinten, mung kawula, kula niku mung batur. Nadyan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sang Hyang Ismaya. Monggo le ajeng ngandha kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sang Hyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh peranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna, werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit, sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den, niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik, merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padhang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel, kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa, rong desa dadi telung desa, telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan, terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi, provinsi. Ha, provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa, kawulane pinten-pinten suku bangsa, ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar, wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar, nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedheng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Wih lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung Mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku jangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka Mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga jangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang ora bakal selak. Wah, Semar, nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake, aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek muni digayuhan kaya ndara-ndara kok ya krasa ya, Truk. Heeh. Tur kabeh mendukung, ayo kuwi lho apike. Ha ta, Truk? Ha iya. Wis ler-leran apa, Truk? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe ya nyambut gawe sing apik ora ler-leran ora. Ha iya. Gumun aku karo bapak. Aku ya gumun kok ora. Ah kowe iki mung anu jenenge ngegongi. Ora, aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuhi apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon njegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus kowe? Ora tau adus. Arep njegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuhane bapak sing dingendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi, oh, idu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese idu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra-nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, Sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wes nggon aku ki perangkate jan ora sip. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potonge arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaan para kawula. Nek kebahagiaan kok dikecak-kecok, kecak-kecok, lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iki kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek dlang tutung. Ah, Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedange ngetokke. Engko sikik, engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe, Mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat? Asat e. Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo. Bagong ora dadi ngopo wis to. Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo. Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Heeh. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo prabeya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujude napa ndara-ndara kula, kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Iya ya Semar, aja kuwatir, Pandhawa tansah njangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana kanca, sikra ngraken awang sesangka. Nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurda kura reka kiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang wang. Ong tidem madaning padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandhikripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan andadosaken legeg madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Rajanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanjut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kesebar bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan mrokorake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalendra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galeah-galeah nganti kaya barong nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Thank you. Gunungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrek ganggeng bawita dedenceng dencengan om rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati juru dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki nganti kebrebeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wismaning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku, aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng waja? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong ngelok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan, edan kekuatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur dhumat kuwi. Niki ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, merga saka kondange Raden Bratasena, saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku, aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati mbau denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudara. Iki iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal, Pak? Gusti. Turu apa, Reng? Heeh. Ayo mau ngelekke aku saiki ganti kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar, wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akeh dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan wekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae, kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar? Pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing Prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Ketoke iki ratu bekas bakul obat ketoke. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Botasari, Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Botasari, Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botasari, Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa kelawan kowe. Aku ngruda paripeksa kelawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sopo iki? Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungsa matane gedene raja jamak-jamak. Iki sapa iki? Lekno mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene kok cuweke cengele. Nyilih sedhela. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Heeh. Wah, iki akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhakan iki, aku aja tok anggep bergurau. Ata aja anggep sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet ngapa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita, Gong. Kowe butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal mboyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel, sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning nang dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi pepalange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Yai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar kowe. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Jajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget, aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora kon. Kula mboten dawuh, kula mboten akon sampeyan, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to. Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kan men padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Ha nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak penake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi, tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengarlungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong, gong ora saidan, ora sah, ora sah. Gong, ora sah. Ora sah di merasa di ngono ora? Ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendara kok semen ngono. Aman ta, Tru? Ora sah. Mangkel aku. Guguh karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya mung kanggo acting kaya mudara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, ya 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 karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Lah engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bale Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngestoke dawuh sakwontenipun lho, Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Ha iki nggo aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya, wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggiha yuwana. Iya, Kyai Semar. Sang Rata. Manggah kanggo sesumbar lindho bumi kuncing kumalu do kuntur ketum. Lumembak penyu kang kumambang do Sang Wisnu Bathara. Om wonten dawuh sinuwun. Ngawi sangganing para wadyabala. Kepareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh Dewaji. Nggih. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhane ngono dandanang malah kepara kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mapalangi. Lho, sinten ingkang wantun Mapalangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun? Ora ana kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap bodho sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar diri wantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kowe aja mbok kendhane ngomong dandan kepara kencengana dina samengko ketapno para wadyabala. Gawinan bumi angus karang kadempel lho niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestakaken dawuh. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya prawira digdaya ong ora nggono magawe gelari rawang ong sapa ana satra kanthet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki Raden Haryo Setyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning praja ing Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo babo babarawa wani ora sing tawedeni apamu lena mangan tebak dadamu kene marganing patimu singa lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. Cocok tumbak jebol dadamu. Oh, mati. Oh. Ah. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Ah. Oi. Panus maning jajaranet sukertaning bawana iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong Karang Kadempel mongko mung kawula alit. Ning pancen diwangi karo satriya-satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggep aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju mbok siji maju bareng ngono legane atiku. Soi Raden Setyaki, Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo endi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning praja ing Batasari Mbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinju kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kokean pepangkal. Kene margane pati walat. Sambat ora bakal iso nglawat. Cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggep wong loro saudon telu surwan. Ayo, iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Den. Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan niku senopati negari Ndorowati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembada le maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njero ora eling Purwadasina niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Ing Setake tinunun kadanira wirang tumandang setyaniku garwanira. Om Petro nun ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar saking kadohan crurut jlek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati nduga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Jodipati. Pun monggo mawon watone Karang Kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo terus. Wah, Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar para nyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone iso mboyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Wah, wah, wah. Oh, mati we. Pecah dada kok. Ah. Oh. Hei. Oh. Tok apake, Gong? Tak mot ndase. Ratu kok nggragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu, ora ya wis. Emut, Den. Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya pengpengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakne cara kula isin. Eling, Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis hafal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe-kowe terus prek ngono lho. Heeh. Aku wis hafal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku nang pedukan Karang Kadempel mau? Heeh. Sarep tak upama padha ngono dedeg piadege padha. Ya ora padha dheke dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Nenan asli wong padha ngono rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Hehe. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok ndas-des-das-des. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok das-des-das-des. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Ya wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora ora mempan lehku. Anu kono kok makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkep ing aja tahan bau. Wah, edan. Menungsa ora tatanan. Kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumama ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg, aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Kelakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe nggletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparap. Ayo, amok legane ati. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakunjaran si Werkudara. Iya. Ndak sawang saka kadohan nadyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare akeh padha nyebutake yen kae Raden Janaka satyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati marang. Pusakaku ora eling Purwoduksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dadi lelanging jagat lan curing bawana, ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadange tuwa. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tandhing kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula, kula mboten nadit nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih. Sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakwurun Werkudara putri Janaka ing wis padha tak rangket. Ing wis padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen tanpa ruwak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo leboke pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wis yo. Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, eneng opo? Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki nang opo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngersanipun Sang Prabu Baladewa. Ya piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Ya. Pinanggih kalian Prabu Panggulan jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Ya sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendaramu Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Heeh. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus wingkir ratune tak golekane tak ajare legane ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelen kowe kok nek ngepaske moto ki. Men sak kan. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lampahing jemaring Kyai Candra Wirayang. Nalika semanten nata Mandura datan ngraita kenging dadane parandening mangke mboten sirna marga layu. Nang paring Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene. Kaget kandra karsa sanggya para panakawan wau. Yeah. Manusmaning jajalarat sukertaning bawana. Wah, menungsa licik kowe panggolan jagat. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya. Mrene ya, yen ora juweng-juweng kuwandamu, Den Ndara. Ken riyen, Den. Petruk ngopo, Petruk? Petruk ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar riyin. Mengko nek sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggura. Ngarani anggura kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Eh sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbuh. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Panah selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru makcep ngono. Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora le? Nggawa. Pengilon nongotan bunder kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangeni ning sandal le. Oh. Ning ana wong wedok tak ngekeki sorene. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den, sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho, lho iki waduh mati aku kowe. Ayo, Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan gengking panah nesu-nesu wau terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lha iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye, Gong? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Eh tenan lho, macan bisa bicara. Bagong tak klethak ndasmu, mudar ora kowe. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Rasa dijelaske ndak malah. Butuh wektu. Ngeten mawon, piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mrenake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mrenake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten nawa Ndara Baladewa, Pak. Heh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngopo? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi sardula kaya ngeten iki. Blegegekugek sadulita mel mel. Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono supaya iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, ah lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nala Gareng Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong ndaramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Heeh. Maune ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macano kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean laper terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ya cilaka ta maneh, Truk. Ha iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen, aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradisan. Liwong penggaring Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping lombok abang binanting wonten ing Bantawa. Ical wujuding sumping lombok abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae, lah kok dadi kaya ngene pacobane ingkang kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas, nanging yen iki pancen niate para menungsa-menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku, aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenono aja nganti gewuk gelo atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungsa-menungsa sing padha tresna karo kowe nanging nyatane kabeh ora ana ingkang mangga pilih mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk, lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumal-gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi, ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki regane aku. Oh.